ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila jami'i ikhwani minal anbiya wal mursalin wal awliya wal ulama wasyuhada'i wassalihin wa jami'i masyayikhina fid din wa muallimina wa muallifi kutubina wa jami'a man 'allamana walau harfan wahidan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa man lahu haqqun 'alaina man ahsana ilaina wa jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, khususan man hadara fi hadzal majlis Masjid Baitur Rahim wa najala wa man fi hawalai wa man amarahu wa man tasaddaqa amwalahu fi. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah, ij'alna wa iyyahum wa ahlana wa ahlahum wa dzurriyyatana wa dzurriyyatahum min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil Qur'an wa ahli taqwa wa ahli hidayah wa ahli istiqamah wa ahli husnil khatimah wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wasyarri wal khairi wat tughyani wat dalalah innaka ala kulli syai'in qadir. Sallimna wa iyyahum min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa min nazaghatis syaitonir rajim min fitnati hadhihi dunya wa fitnatil qabri wa azabihi wa azabil akhirah bijahi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina biyaumina hada ila yaumil akhirah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin wassahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Besar Baitur Rahim Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala.
Rabbil Alamin, melanjutkan ngaji kitab Bulughul Maram min Ahaditsil Ahkam, hadis terkait hukum yang kalau kita memahami maka Bulughul Maram, tujuan sudah sampai di dalam memahami dalil-dalil hukum. Sak mangke hadis babul wudu'i, bab yang keempat, babul wudu'i, bab nerangake wudu. Wudu niku nek di dhammah wudu, di dhammah wawune niku maknane penggawean wudu, pekerjaan wudu, nggih membasuh, mengusap niku di dhammah wudu. Tapi nek di fathah wadu niku maknanya air yang dipakai wudu. Air yang dipakai wudu itu namanya waduk. Waduk niku air wudu. Tapi nek wudu niku pekerjaan wudu. Pekerjaan wudu. Wudu niku ada terkait fardu yang ada 6 niku, ada terkait syarat-syarat sahnya wudu, Islam, tamyiz, meskipun belum balik. Tamyiz niku tegese wis isok wudu bener, ngerti carane wudu bener, lah niku tamyiz. Sah, wudunya sah. Termasuk nanti kalau sholat isok sholat sing bener, berarti wis tamyiz. Ngerti sing batalno sholat napa mawon tidak dikerjakan, niku wis tamyiz. Sah sholatnya meskipun belum balik. Artinya sah niku umpama lare niki didadekno imam niku sholate makmum nggih sah. Jadi ibu-ibu niku nek duwe anak umur 10 tahun misale, tapi wis teges polahe ket cilik wis diulangi carane sholat sing gak oleh dilakoni nduk jero salat, carane wudu sing batalno wudu, terus lare niki ngelakoni bener, nduk oma didadekno imam, polahe bapake bekerja salat jamaah karo ibuke di rumah dijadikan imam, ibuke terus dulure sing wedok dadi makmum. Walaupun anak niki masih 10 tahun niki jamaahe sah, karena imam niki salate sah. Sebab syarat sah niku gak ngenteni balik, tapi tamyiz. Tamyiz niku wis teges, wis pinter. Walaupun durung balik, tapi nggih wis sunat. Nggih, wis sunat. Nek durung sunat nggawa najis. Mulane sunat sing apik niku 7 tahun ke bawah. Telat-telate 9 tahun. Sebab ada kemungkinan balik
tercepat itu 9 tahun. Nek iso 9 tahun niku wis sunat. Syukur-syukur 7 tahun. Karena 7 tahun niku lare cara Kanjeng Nabi dikongkon mulangi salat umur 7 tahun niku. Muru auladakum bis sholati wa hum abna'u sab'i sinin. Perintah anak kalian salat, maksudnya ajarilah ketika mereka berusia 7 tahun. Lare umur 7 tahun niku kudu wis iso carane salat sing bener. Nggih. Kula seeling bapak niku biyen nek mulangi kula didekek pinggire deloken bapak salat tirokno. Mari ditirokno terus diterangno. Mari ngonten kula dikengken salat ganti sing didelok. Engko nek salah dibenerno. Sikile sak kilan seeling. Nggih, sikil kanan karo sikil kiri sak kilan. Nggih rumiyin gak ngerti kitabe, tapi tiba gede-gede oh nduk kene keterangane. Engko nek wayahe tahiyat waktu tangan niki diangkat pas illallah liriken. Mripate didelok, ujung jari itu lihat. Nah, wonten niku ngerti kitabe ya tiba gede-gede. Sehingga antara ucapan hati, ucapan la ilaha asyhadu alla ilaha illallah, hati juga mentauhidkan, tangane niki ya tauhid, nunjuk niki tauhid, mboten nuding kiblat mboten. Niki isyarat Allah Maha Esa, tidak ada Tuhan kecuali Allah yang Esa. Terus didelok. Nah, didelok niku supaya dari pandangan itu masuk ke dalam hati wau niku bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah. Nah niku keterangane ten ngene khasiyahe Imam Al-Bajuri. Nah niku guru-guru biyen niku nek nerangno gak adek ditudukno kitabe, gak adek diterangno dalile. Pokok bener sih. Engko ngerti dalile nek wis gedhe ae. Nggih termasuk niki. Jenengan niku salate wis bener, wudune wis bener. Lah sak mangke belajar ngerti dalile lewat Bulughul Maram. Bahkan dalil secara umum tidak hanya yang dipakai di dalam mazhab Syafi'i, juga oh ngene pandangane mazhab Hanafi, oh ngene pandangane mazhab Maliki, oh ngene pandangane mazhab Hambali. Niku nanti sedikit banyak dari hadis-hadis ini saja. Jadi sangat terbatas. Pengetahuan kita nanti sangat terbatas dengan pengetahuan mazhab yang lain karena melihat satu hadis niki saja. Tidak secara keseluruhan pandangan mazhab Hanafi bagaimana, tidak secara keseluruhan pandangan mazhab Maliki bagaimana, tidak secara keseluruhan pandangan mazhab Hambali bagaimana. Nah niku ngoten. Pun niki babul wudu. Lah niki nerangno sunai. Jadi wudu niku enten wajibe jenenge fardu wudu. Enten syarate. Syarat niku di luar wudu. Nek fardu niku di dalam wudu. Enten mubtilatul wudu yang membatalkan wudu. Insyaallah nanti disebut nonton hadis-hadis niki. Nggih. Wong niki kathah hadise. Nggih. Hadise sampai nyebutno pinten iki 24 hadis ten kitab panjenengan niku 24 hadis terkait wudu. Jadi tenang mawon. Jadi hadis yang pertama ini menceritakan kesunahan wudu salah satunya yaitu bersiwak. Salah satu sunnah wudu yaitu bersiwak. Sunnah wudu sing paling gede niku siwak. An Abi Hurairah diriwayatake saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Sering diceritakno sahabat Abu Hurairah niki.
Nama aslinya Abdurrahman bin Sakhar. Datang ke Madinah tahun ke-7 Hijriah. Jadi menangi Kanjeng Nabi cuma 4 tahun. Tapi dia itu 4 tahun tidak kemana-mana, selalu ngikuti Kanjeng Nabi. Pagi, siang, malam, sore, boten jauh saking Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi di Madinah, di luar Madinah selalu mengikuti. Tidak hanya itu, setelah Rasulullah wafat tahun 11, Abu Hurairah niki nggih belajar nangone sahabat-sahabat senior. Tengone Ibnu Abbas, tengone Anas bin Malik, tengone sing senior kados Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib dan lain-lain, Abdullah bin Mas'ud. Pancen diparingi semangat ngaji dan diberi ingatan yang kuat. Suatu ketika Kanjeng Nabi, ayo Abu Hurairah, serban sampeyan niku gelaran. Abu Hurairah menggelar surbane. Terus Kanjeng Nabi ndonga, muga-muga diparingi hafalan sing kuat. Wis gulungan. Terus dipakai kali Abu Hurairah. Terus Abu Hurairah, semenjak saat itu apa yang aku dengar dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tidak ada yang lupa meskipun satu huruf, gak ono sing lali meskipun sak huruf. Jadi Kanjeng Nabi nek nyampe nonopo niku persis sing disampekno kali Abu Hurairah niku, eling persis, ndak lupa sama sekali. Dan beliau sepeninggal Rasulullah, sepeninggal sahabat-sahabat yang senior niku kesibukane ngaji. Dadi kiai santrine kathah. Mulane sing ngriwayatno hadis teko Abu Hurairah niki sangat banyak. Mulane Abu Hurairah niku termasuk sahabat yang paling banyak di dalam meriwayatkan hadis yang sampai kepada kita. Jasae murid-murid wau niku sing nyebarno. Nggih. Nek gak duwe murid, ya ilmune wonge mati, nggih ilmune selesai. Tapi nek duwe murid, murid-murid itulah yang menjadi estafet keilmuane Abu Hurairah. Niku ceritane ngonten. Dadi jangan hanya melihat 4 tahunnya itu, terus mosok 4 tahun kok iso paling akeh hadise, kok gak Abu Bakar, kok gak Umar, kok gak Utsman, kok gak Ali. Nah niku gak paham. Abu Bakar niku pancen paling senior, masuk Islam DCI, tapi selisih wafate kali Kanjeng Nabi cuma 2 tahun. Kanjeng Nabi sedo, 2 tahun kemudian Abu Bakar sedo, tidak punya kesempatan menyampaikan hadis. Apalagi 2 tahun itu beliau juga menjadi khalifah. Jadi gak sempat mulang-mulang no ilmu teko Kanjeng Nabi. Mulane hadisnya Abu Bakar niku sedikit, termasuk Umar, termasuk Utsman. Nek Sayyidina Ali niku sih mending. Soalnya Sayyidina Ali punya kesempatan sebelum menjadi khalifah niku puluhan tahun. Baru dadi khalifah niku kan tiba keri-keri sak badane Sayyidina Utsman terbunuh tahun 32 Hijriah. Jadi puluhan tahun niku duwe kesempatan mulang niku Sayyidina Ali niku. Sehingga Sayyidina Ali juga sangat banyak hadisnya. Nah niku enten cerita ngonten. Jangan terus gak percaya karo Abu Hurairah. Sing mboten percaya karo Abu Hurairah niku tiyang Syiah. Tiyang Syiah niku anti dengan yang namanya Abu Hurairah. Dadi nek ana wong maca buku terus buku ini meragukan Abu Hurairah, waspadai. Kalau dia itu tidak membaca literaturnya Syiah, ya dia itu kemungkinan terpengaruh
Mungkin wonge duduk Syiah tapi terpengaruh secara tidak sadar maupun sadar. Nggih. Mulane kita niki maca napa mawon niku boleh, tapi kita harus tahu kita itu posisinya di mana. Yang kitab yang kita baca itu siapa? Ngapunten niki kula nggawa Subulus Salam. Saya tahu track recordnya muallif Subulus Salam itu titiknya dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah itu dia di seberang mana, di sisi sebelah mana. Mboten dipangan mentah-mentah. Nggih. Terus niki sing Syekh Nuruddin Iter niki sing nembe sedo. Nggih, ulama terakhir niki saking Syria. Nggih. Atau nggih sekedar hadis tok ngenten niki. Nah niku kita tahu siapa yang menulis, akidahnya bagaimana, guru-gurunya siapa, fahamnya seperti apa, fikihnya bagaimana, sehingga kita niki madhabe Syafi'i. Oh beliau niki madhabe nopo, akidahe nopo, niku kudu ngerti sih. Minimal orang itu berbicara pasti tidak bisa meninggalkan di mana dia berada. Nek wong niki wong Indonesia, carane ngomong niki nggih gak ado-ado teko wong Indonesia. Nek dheweke niki mazhab Syafi'i, carane nerangno nggih gak jauh-jauh dari faham mazhab Syafi'i. Nek akidahe Ahlus Sunnah, ya nerangno Ahlus Sunnah, nek fahame Syiah, ya nerangno Syiah, nek Wahabi ya nerangno Wahabi. Wis ngoten niku ndak bisa dihindari. Kita boleh mengambil mana yang bisa diambil, tapi yang ndak bisa diambil ya jangan diambil. Wong gak iso diambil kok diambil. Lah sing repot nek gak ngerti niku dijupuk kabeh, dipangan kabeh. Gak ero iki pedes, apa asin, apa pahit, apa gurih, mboten ngerti. Nah niku harus tahu dulu. Nek mboten ngerti, ya meguru mawon, melok guru, kiai, ulama sing ngerti ngonten-ngonten niku sehingga kita niki wis dadi penumpange lah. Aku kenal supire iki, faham jurusan, mengenal medan, kenal dalan, ngerti model kendaraan, carane nyopir mobil iki ngene, nek manual ngene, nek matic ngene, duwe SIM. Nah, ngonten-ngonten niku penting supaya kita niki selamat. Nek enggak angger ditumpaki mawon kendaraan gak ro jurusane. Wong niate nang Solo numpak jurusan Banyuwangi. Alah kesasar. Nah niku wudu. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, saking Kanjeng Nabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam diriwayatno annahu sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dadi ngaji Bulughul Maram niki mboten bahas terkait sanad, mboten bahas terkait sahih, hasan, dhaif, mboten. Polahe hadise dipotong langsung sahabat. Padahal nek teko sahabat niku beres. Sing mboten beres niku nisore sahabat niku lho perlu penelitian. Tabiin niki sapa? Tabiin niki sapa? Murite malih niki sapa? Sampai imam-imam sing nulis kitab hadis niku, Imam Bukhari teko gurune sapa? Gurune malih sapa? Gurune sapa sampai nang sahabat. Niku yang harus diteliti. Akhirnya dadi ilmu riwayat, ilmu diroyah, riwayah, diroyah niku terkait sanad. Sing kita bahas niki hanya terkait pemahaman, nggih, hanya terkait pemahaman. Niki kudu jelas. Lah, mazhab pilihan pendapat fikih niku macem-macem bedoe niku. Isok bedo teko pemahaman lafat, isok lughah maksudnya, isok bedo teko pemahaman nahwu sorof, isok bedo teko pemahaman usul fikih, isok bedo teko
mencerna, memaham titik berat, titik tekan dan lain-lain masih banyak. Mulane perbedaan itu ndak bisa dihindari. Pun terus Kanjeng Nabi, jadi niki cuma bahas pemahaman. Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu'in. Niki hadis jenengan riwayat akhrajahu Malik. Malik niki gurune Imam Syafi'i. Wa Ahmad niki muridé Imam Syafi'i. Imam Syafi'i nggih duwe kitab hadis Musnad Imam Syafi'i. Wan Nasa'i lan Imam Nasa'i. Wa sahhahahu lan nyokhake ing hadis sapa Ibnu Khuzaimah. Wa dzakarahu lan nutur ing hadis sapa Al-Bukhari taklikon hale dadi hadis muallak. Hadis muallak niku hadis yang awal sanadnya itu ada yang hilang. Cara teko Imam Nasa'i misalnya, teko Imam Nasa'i niku ndukure niki ana sing ilang. Nggih, baru mencolot. Lho, wong iki lho gak menangi gurune, kok moro-moro nyebutno iki. Padahal gak menangi, ada orang lain yang di tengah-tengah dan itu ndak disebut. Niku jenenge muallak. Nduk awal sanad. Tapi nek nduk ujung sanad niku engko namine hadis mursal. Tabiin nyebutno qala Rasulullah. Padahal tabiin gak tahu ketemu Rasulullah. Kok moro-moro muni qala Rasulullah. Niku jenenge mursal. Hadis sing gak nyebutno sahabat atau bagian ujung atas sanad. Nek niki bawah awal niku jenenge taklikon. Damel istilah mawon. Kita gak butuh dadi ahli-ahli ilmu hadis mboten. Kita niki wis amaliae bermadhab mawon. Terlalu rumit. Nggih. Terlalu sangat banyak pembahasan yang harus difahami untuk bisa menelorkan sebuah hadis, sebuah ayat, beribu-ribu hadis, beribu-ribu ayat menjadi satu produk hukum. Sangat banyak komponennya. Nggih, wong sing gak ngerti mawon mensederhanakan. Koyok-koyok nek nemu hadis niku langsung dadi dalil. Nek nemu ayat niku langsung dadi dalil. Nggih niku pole gak ngerti ruwete. Gak ngerti carane masak sing bener. Angger nyemplung-nyemplung mawon dikira gampang. Terus Kanjeng Nabi laula an asyqa lamun toh ora krana wedi yen to beratake sapa ingsun. Wonten niku nek maknane dilengkapi. Umpama gak krana wedi yen to beratake sapa ingsun ala ummati ing atase umat ingsun. Kanjeng Nabi niku kan welas. Nggih, azizun alaikum napa niku? Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mukminina raufur rahim. Kanjeng Nabi niku welase nemen kalih umate sehingga gak gelem bebani umate niku gak gelem. Kados Gusti Allah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Utawa ayat yang lain, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Wonten Gusti Allah gak gelem bebani. Gusti Allah sing kepingine iku gampang, gak kepingin ngangel-ngangel. Kanjeng Nabi nggih ngoten, yassiru wala tu'assiru, basyiru wala tunaffiru. Gampangno ojo diangel-angel, senengno ojo diweden-wedeni wong-wong iku.
Niku ciri khase Kanjeng Nabi, agama. Wong nggawa agamane Kanjeng Nabi kok senengane meden-medeni. Senengane ngamuk-ngamuk tok ae wis niku mboten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mboten ngoten. Nggih. Niku nafsune dhewe. Kanjeng Nabi mboten ngoten. Kanjeng Nabi niku gampangno, nyenengno, ngenakno. Kaya Allah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Gusti Allah gak mbebani wong kecuali sak mampune. Sing dikepingini Allah niku gampang, gak kepingin angel. Bu istu bil hanafiyati samha, terus Kanjeng Nabi, aku diutus nggawa agama sing gampang. Termasuk niki, umpama aku gak kuwatir ngabotno. Lho, wis dadi pikiran Kanjeng Nabi. Ngene iki abot apa enggak ya? Abot kaya aneh. Wis gak wis wonten Kanjeng. Traweh niku lho. Kanjeng Nabi traweh nang masjid niku mek 3 dina. Jenengan traweh 30 dina niku bid'ah. Kanjeng Nabi gak tahu traweh 30 dina niku gak tahu Kanjeng Nabi. Tapi yo dilakoni sak donya. Yo gak masalah. Padahal Kanjeng Nabi 3 hari saja. Mari ngoten ndak pernah keluar. Kenapa? Khawatir nek mudun wahyu polahe ndelok sahabat niki semangat, antusias terus dirubah. Oh nek ngono diwajibno ae. Kanjeng Nabi niku wedi nek tarawih niku dadi wajib sakno umatku. Wis cukup 5 waktu iku ae sing wajib, iki ojo sampai wajib. Mulane diusahakno kali Kanjeng Nabi niku gak atik jamaah, gak atik tarawih. Wis nduk omahe dhewe-dhewe. Kuwatir nek diwajibno ya napa? Sementara wahyu niku sik mudhun, Jibril niku sik riwariwi. Nek pas teko terus Muhammad perintah ya Allah tarawih wajib. Waduh, umatku tambah maning iki kewajibane. Sakno iki. Niku Kanjeng Nabi, Pak. Nek mboten Nabi niku senengane niki sampean amalno nggih, ben mari salat sampean maca ping sekian, sampean maca, wah senengane mbebani wong ae. Nggih. Akhire wong kakean wiritan. Toko kiai iki kongkon wiritan, kiai iki kongkon ngamalno iki. Waduh. Kita niki 5 waktu wis cukup, kepingin nambahi ya qobliyah ba'diyah, sik kurang ya duha, embo malih ya tahajud. Yes. Sing penting mboten maksiat. Nggih. Pun umpama aku gak kuwatir ngabotno ing atase umatku la amartuhum, mongko yekti perintah, yekti niku pasti tak perintahno umatku iku bisiwaki kelawan siwak. Siwak itu maknanya 2, bisa pekerjaan, beda kali wudu wau. Nek wu di dhammah niku pekerjaan, nek wa di fathah wadu niku airnya. Tapi nek siwak tidak. Siwak niku dua-duanya baik siwak huruf apa harokate siji siwakun, tapi bisa bermakna 2. Yang pertama bermakna pekerjaan, sikatane niku. Yang kedua bermakna alat yang digunakan. Mbok niku kayu arok, mbok niku pelepah kurma, mbok niku kain sing kasar, utawa sing sak mangke niku sikat gigi, pasta gigi, niku semua termasuk kena diarani siwak. Karena niku alat. Sebab sing dimaksud siwak niku isok loro, isok penggaweane, isok alate. Paham nggih? Nah niku. Umpama aku gak kuwatir ngabotno nang umatku ngono, mesti tak perintahno. Tak perintahno niku berarti tak wajibno. Sebab nek cara usul fikih al-amru yadullu alal wujub. Perintah itu menunjukkan wajib. Kalau tidak ada dalil atau korenah lain yang memalingkan dari makna wajib. Nek ono korenah lain seperti nduk Quran niku waqulu wasrobu wala tusrifu.
mangano, ngombeo. Hukume mangan napa? Hukume ngombe napa? Boleh, mboten wajib. Loh, perintah Quran iki, mulane aku sedina iki mangan ae. Wong Qur'ane merintahno ya, wakulu, makanlah, wasrobu, minumlah. Perintah iki. Ya maksude niku mangan ya mangan tapi sesuai kebutuhan. Artinya makan boleh kalau memang butuh, tidak makan juga boleh kalau memang tidak butuh. Terserah. Tergantung ono apa gak ono, butuh apa gak butuh. Nek nuruti kepingin niku jenenge berlebihan. Wala tusrifu, elek. Nah niku perintah tapi tidak bermakna wajib. Oh, bahasane kata nek bahas al-amru ten usul fikih niku dadi sak bab dhewe. Nggih, mboten niki sekedar kula nerangno la amartuhum niku arahnya bisa ke sana. Mulane niki akhirnya hukume mangke menjadi sunnah muakkad. Karena Kanjeng Nabi ngenten, umpama gak kuwatir beratno pasti tak wajibno. Berarti gak wajib. Soale kuwatir beratno. Umpama gak kuwatir beratno, ya dadi wajib temenanan. Tapi berhubung kuwatir beratno, gak sida wajib. Gak sida wajib niku berarti nisore wajib, sunnah sing sangat dianjurkan. Dadine ngoten. Kapan siwakane niku? Nah niki waktune. Ma'akul liwudu'in sartane saben-saben wudu. Nah niku nek maca hadis niki tok akhire fahamane berarti siwakan iku gak sunnah. Di luar wudu gak sunnah. Sunnahe cuma wudu tok. Iki lho hadise. Nah, mahami ngoten niku ya boleh-boleh saja. Tapi apakah seperti itu? Apakah selain wudu itu terus menjadi tidak baik? Terus jadi terlarang? Nek bahasa wong sakniki bid'ah. Endi gak ono dalile sikatan isu-isu iku. Kanjeng Nabi merintahnoe cuma ma'akul liwuduin. Apa begitu memahami dalil? Lho yo kok kok ngono carane? Nggih, ndak. Ya napa? Nah niki yang pertama, hadis niki menunjukkan bahwa perintah siwakan niku sunnah muakkadah. Wau niku keterangane. Yang kedua, hadis niki juga menunjukkan kapan waktu bersiwak niku. Bisiwak dulu dengan siwak. Siwak itu nanti menggunakan apa? Nek Rasulullah pernah menggunakan kayu arok. Mulane cara siwakan gawe kayu arok sing biasa gawe kayu sing nduk ngampel utawa oleh-oleh haji umroh niku, tapi saiki wis dianggap ketinggalan. Gak seneng wong-wong digawani kayu arok. Nek biyen digawani kayu arok kali tasbih ngoten mawon wis seneng soalnya kenangan. Tuku tasbih nduk Mekah, kayu aroke ya tuku nduk Mekah. Lah sak mangke sedaya oleh-oleh niku tukune nduk Indonesia. Wis gak nggawa teko mriko, soalnya abot-aboti nduk kene ya akeh, nduk kene ya murah. Olahe tuku nduk kono sing barang ya teko Cina, tuku nduk kene barang ya teko Cina kabeh. Nggih sami. Tasbih nduk Madinah niku nggih kontaineran teko Cina. Nggih, mulane jenengan niku ojo gelem dihasut benci karo Cina, anti Cina, wis. Wong Kanjeng Nabi mawon walau bisin kok. Nggih. Dan Islame Cina kali Islame Jawa niku dhisik Cina. Ten mriko niku enten sahabate sing sedo makame ten mriko, namine Sa'ad bin Abi Waqqas.
Ten Indonesia gak ono sahabate. Indonesia niku Islame zaman tiba keri-keri. Dadi ojo ngerasa luwe apik teko Cina. Nggih. Biasa-biasa mawon. Siapa yang baik, kebaikannya kita ambil. Siapa yang tidak baik, yo gak usah diambil wong gak apik. Nggih. Tidak memandang warna kulit, tidak memandang bahasa, tidak memandang suku bangsa, bahkan tidak memandang agama sesuai kebutuhan. Mosok jange tuku HP mawon takon sing dodol, sampean agamane napa? Karena hubungane. Nek didadekno imam baru, lho, wong iku syahadat ta iku. Baru ditakokno wong didadekno imam. Lah nek tuku beras, tuku minyak, tuku mesin cuci, ojo tuku nang ngene. Yalah. Nggih. Wong-wong niku aneh-aneh. Nggih, biasane cidek-cidek pilpres ngenten iki lho, terus engko aneh-aneh. Wong niku dijak gak waras. Nggih, cidek pilpres niku biasane wong dijak gak waras. Nggih pun gelem wong kono nyambut gawe. Pun siwak nggih nek gawe kayu arok memang lebih utama karena kita tidak hanya membersihkan sekaligus meneladani, sekaligus menyamakan diri dengan yang dilakukan oleh Rasulullah. Itu pasti lebih baik. Tapi bukan berarti sing gawe pasta gigi, sikat gigi niku elek. Mboten, ya boleh. Bahkan bisa jadi kondisinya lebih baik itu. Nggih, luwe isis, luwe bersih, luwe seger. Tapi sekali-sekali nek jange wudu, nek jange salat, nah gawe kayu arok. Nggih. Pun niku selebihnya keterangan terkait fikih siwak ten nggone niku nek ngaji Ahad ba'da maghrib niku ketepaan nggih niki tutuk siwak niku. Pokok niki istimewa ngajine niku mirip-mirip. Ba'da maghrib ten nggone ngarepe kantor pos niku. Mlebu gang nah niku enten langgar at-taqwa, langgare Kiai Majid. Nah niku tiap Ahad ba'da maghrib, tiap Ahad. Nek mriki kan Selasa ba'da Isya. Mriku tiap Ahad ba'da maghrib. Niku khusus fikih, gak bahas hadis. Khusus fikih. Nah, sehingga bisa mendetail. Dadi ngaji niku pancen dhewe-dhewe, ngaji tafsir dhewe sesuai ilmune tafsir. Mboten gelambiar, ngaji tafsir sak mangke gelambiar. Mboten cerita asbabul wurud, mboten cerita lafat, mboten cerita harokat. Padahal niku penting untuk memahami ayat niku diterangno sik. Baru engko nerangno makna niku keri. Nggih, gak ro ceritane moro-moro makna. Lah makna saking pundi wong gak ro cerita. Hadis nggih ngonten sababul wurud, nek Quran sababun nuzul, nek hadis sababul wurud. Nggih, wonten niku. Sehingga jangan salah paham terus siwak niku kudu gawe kayu arok, mboten. Mulane cara ulama fikih bahkan meskipun dengan kain, bahkan meskipun dengan jari tangan yang kasar, ngapunten, kuli-kuli niku sing tukang-tukang sing biasa ngecor, nyekel semen niku niki kadang jari-jarine niku kasar. Niku umpama digawe siwakan nek pancen gak ana liyane ini ku termasuk siwak. Bahkan sebagian ulama masih ono liyane, ono iku ya gak apa-apa. Sing penting kan tujuane berseni. Nek kasar iku iso dienggo berseni. Nek alus mboten saged. Ma'akul li wudu'in niki cerita waktu. Apakah hanya ketika wudu saja? Atau nanti di belakang niki mangke mboten diterangno niki. Ten nggen kula niki enten disebutno inda kulli sholatin. Dalam riwayat yang lain niku
laula an asyqa ala ummati la faradtu alaihimus siwaka inda kulli sholatin kama faradtu alaihim alwudu'a. Kalau ndak khawatir aku membebani, tadi hadis gak cuma siji niki tok. Saking kali Imam Ibnu Hajar niku disebutno siji niki wis mewakili. Sing penting ana cerita siwakane. Hadis terkait siwak nggih, nek ten mriki diterangno niku isok 100. Cerita siwak tok niku lho hadise maceme niku isok 100 lebih. Nggih. Niku isok 100 lebih. Mulane ten mriki diterangno heran nek ana wong gak peduli karo sunnah siwakan niku heran sebab hadise iku akeh dan bahasane niku wau umpama gak kuwatir mbebani tak wajibno, tak perintahno. Sehingga ojo main-main karo siwakan niku walaupun gak wajib. Nah niku ngoten. Kanjeng Nabi niku setiap hendak salat diilingno terus karo Jibril, Muhammad siwakan, Muhammad siwakan, Muhammad siwakan. Niku mulane Kanjeng Nabi niku nggih jange mewajibkan. Soale Jibril niku sering ngilingno niku. Tapi jange majibno niku kok kuwatir ngabot-ngabot engko aku iki. Nek wajib iku sakno engko. Nah niku Kanjeng Nabi. Yang pertama menurut pandangan ulama mazhab Syafi'i, mazhab Hambali, siwakan itu sunnah baik ketika wudhu maupun ketika sholat, bahkan ketika waktu yang lain di luar wudhu, di luar sholat, yang mana bau mulut atau kondisi mulut ini mengalami perubahan. Misalnya bangun tidur atau habis makan makanan yang mengandung aroma tidak sedap, mari mangan jengkol, mari mangan pete, mari mangan brambang, bawang, wonten niku. Atau diam lama, poso niku lho nggih, poso niku gak kelebonan panganan suwe, gak ngomong suwe, niku juga menyebabkan perubahan bau mulut. Di situ juga disunnahkan siwakan. Cara mazhab Syafi'i kali cara mazhab Hambali. Nek cara mazhab Hanafi sunnah niku cuma ketika wudu saja, nggih kaya niki. Nggih. Nek cara mazhab Hanafi cuma wudu tok. Lah iku ana inda kulli sholatin, ya iku sunnahe waktu wudu, wudu sing digawe salat. Wonten amine mazhab Hanafi ngoten. Kenapa? Sebab siwakan niku kan urusane resik-resik. Resik-resik iku panggonane nduk wudu, duduk nduk salat. Salat iku wis wayahe ngadep nang Gusti Allah, wis gak ngurusi resik-resik. Resik-resik iku pas wudu. Enak mazhab Hanafi nek nerangno ngoten. Mulane mazhab Hanafi niku enggak sunnahe nek wudu tok, liyane wudu gak sunnah. Ya boleh, bukan berarti dilarang, tapi tidak sunnah. Nek kepingin ya monggo, gak dilarang, gak haram. Tapi nek ngomong sunnah hanya ketika wudu. Nah niku ngoten. Bukan berarti dilarang lho nggih. Gak sunnah niku bukan berarti dilarang. Padha karo gak wajib niku lho nggih. Gak wajib iki. Gak wajib niku napa dilarang? Gak wajib niku ya isok sunnah, isok mubah, isok makruh, durung tentu haram. Mulane jangan tergesa-gesa mengambil kesimpulan yang salah. Begitu kerungu ana keterangan itu tidak sunnah, terus membenci. Wong cuma gak sunnah kok benci. Padahal gak sunnah niku isok cuma aula, afdol. Niku nisore sunnah.
atau mubah atau makruh tanzih. Bahkan meskipun makruh tahrim niku kan belum tegas haram, wong sik makruh. Nggih. Nah, jadi hukum niku kathah macam-macam. Jangan kalau tidak sunnah niku dianggap haram, dianggap neraka. Loh. Nggih. Kurang akeh gurune. Kurang akeh kitabe sing dikaji niku. Doktrin-doktrin saja ngajine niku didoktrin. Iku salah, iku sesat, iku kafir, iku bid'ah. Lah ngajine modele ngonten niku ya dicekoki terus. Nggih, gak belajar secara fair, netral, metodenya bagaimana, penjelasannya seperti apa, pandangan para ulama bagaimana yang lain. Nah niku kita niki supaya dewasa. Nggih. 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 Niki mangke kula terangno. Sik dereng, kula sik baru nyebutno mazhab Hanafi. Ya. Pun. Berikutnya nggih. Menurut mazhab Syafi'i, Imam Syafi'i nggih, mboten mazhab Syafi'i. Dadi Imam Syafi'i kali mazhab Syafi'i niku kadang-kadang beda. Nah niku nggih kudu ngerti, jangan dikira nek mazhab Syafi'i niku berarti apa jare Imam Syafi'i. Belum tentu. Sebab Imam Syafi'i dhewe duwe qaul qadim, duwe qaul jadid. Maksudnya mazhab Syafi'i atau bahasa lain Syafi'iyah itu bermadhab mengikuti pola usul fikih, pola nalar fikih di dalam istimbatul hukmi. Itu mengikuti metode-metode yang digagas, yang dirancang, yang disusun oleh Imam Syafi'i. Tapi nanti di kemudian hari bisa berbeda-beda. Cuma menggunakan metode usul fikih yang sama. Iku wong-wong sing kadang mboten paham. Jarine mazhab Syafi'i, tapi kok gak padha karo Imam Syafi'i. Loh, wong Imam Syafi'i dhewe ae ya gak padha kok. Ana qaul qadim, ana qaul jadid kok. Nah niku panjang nek cerita niku engko panjang. Jadi ada pendapatnya Imam Syafi'i, ada pendapatnya ulama mazhab Syafi'i. Kadang podo, kadang boten podo. Sebab di dalam mazhab itu jangan dikira satu pendapat. Nggih. Di dalam mazhab itu jangan dikira satu pendapat, termasuk terkait yang ditanyakan niku. Cara Imam Syafi'i dan mayoritas ulama-ulama mazhab Syafi'i yang lain, wong niku nek poso, nggih, wong niku nek poso tidak disunnahkan siwakan setelah duhur. Cara Imam Syafi'i dan sebagian besar mazhab Syafi'i. Tapi ada ulama mazhab Syafi'i yang terkenal top, ulama tarjihnya mazhab Syafi'i generasi dulu, Imam Nawawi namanya. Niku tidak makruh, tetap sunnah meskipun waktu poso. Nggih. Meskipun waktu poso. Dengan dalil yang sama. Nek mazhab Syafi'i niku dalile makruh, nek jenengan krungu makruh, gawe wong poso sakbadane zuhur, sikatan makruh, niku polahe cekelan
walladzi nafsi biyadih la khalufu fammis shaimi atyabu indallah min rihil miski. Dalil niku terus digawe makruh siwakan sak badane dhuwur. Nggih. Demi Allah sing awakku iki dicekel ruhe kekuasaane di dalam genggaman Allah, basine bau mulute wong sing poso iku mungguhe Allah luweh wangi tinimbang minyak misik. Lah niku sekali Imam Syafi'i dan sebagian ulama madhab Syafi'i menganggap berarti nek tambah sore, tambah awan, tambah sore, bau mulut niki tambah napa? Tambah basin. Lah padahal hadise niku basine mulute wong poso iku luwe wangi daripada minyak misik. Berarti nek diilangi lak gak luwe wangi lakan. Nalare niku ngonten. Tak niki mboten terkait bener salah lho nggih. Ngaji fikih niku mboten ngomongno bener salah. Ngaji fikih niku ngomongno pilihan pendapat. Memilih ini, memilih itu. Mana yang benar? Menurut saya ini benar, tapi bisa jadi menurut Allah salah. Menurut saya yang kamu pilih itu salah, tapi bisa jadi menurut Allah itu benar. Jadi 50-50 kemungkinan benar tidaknya hanya Allah yang tahu. Wong kita niki nduk donya sik durung ngerti sapa sing bener sapa sing enggak niku durung ngerti. Padha pesertae duduk wasit. Sing dadi wasit niku kan malaikat raqib atid. Gusti Allah niku ketua panitiae percobaan donya. Kita niki peserta mawon padha-padha pesertae. Gak usah menghakimi kanca liyane. Padha berusaha benere. Hakikate bener besok di hadapan Allah. Summa nunabbiukum bima kuntum ta'malun. Tak ceritani meneh sing sampean lakoni iku ya apa ngene lho kok. Sing asli ngene lho, sing bener ngene lho. Benjing diceritani kali Gusti Allah. Kita kali sinten mawon niku kok oh ngono ya. Berarti aku keliru, berarti aku salah. Astagfirullahaladzim. Nah, tapi istighfar ten mriku niku wis telat. Mulane ten mriki mawon sering-sering istighfar, ten mriki mawon aja kesusu ngerasa bener. Pun. Lah, cara Imam Nawawi hadis iku maknane gak ngono. Lah nek ngene lho maknane hadis iku. Padha-padha madzhab Syafi'i niku. Imam Nawawi niku. Lah nek basine wong poso mawon, basine mambu, bau mulute niku lho. Basine bau mulute wong poso mawon bagi Allah lebih wangi daripada minyak misik. Apa maneh wangine bau mulute wong poso yo tambah luwe wangi maneh. Lak ngono sih kudune mikire iku. Mboten kok malah mempertahankan basin-basinan. Lah beda ngenten iki kan mboten napa-napa. Wong beda lho nggih. Beda niku mboten napa-napa, gak usah terus sing bener iki, sing iki salah. Lho ngerti iki bener iku salah niku teko ndi? Wong iku pendapat. Lah wong sakniki niku ngonten, gak sabar. Karepe niku supaya ngarani awake niki ahli swarga, wong liya di neraka-nerakono. Karepe ngarani awake niki Islam sing bener, wong Islam liyane dikafir-kafirno. Ya niku penyakite wong sakniki ngonten niku. Niku mesti ilmune titik. Niku mesti nyar-nyaran ngaji. Mesti niku. Gade insyaallah. Niku mesti ilmune mesti titik. Wong niku ilmune tambah luas, gak gampang ingkar. Manittasa'a ilmuhu wa fikruhu qalla ingkaruhu 'alan nas. Niku wis dadi kaidah. Sapa sing ilmune tambah luas, pemikirane tambah jembar, gak gampang ingkar. Kali menungso niku lho gak gampang ingkar.
gak gampang ingkar. Napa malih kali ulama. Nggih. Nah niku ngonten terkait sing ditanah. Dadi ya ana sing ngarani makro, nggih enten sing ngarani mboten makro. Niki contoh terakhir niki. Wis kadung nerangno qalla ingkaruhu alan nas. Nggih. Sing nembe sedo wingi niku lho. Yai Azizi Hasbullah Blitar niku lho. Asline Malang, mondok nang Lirboyo, ngabdi nangone Yai sinten niku? Putra Yai Aziz Lirboyo niku lho. Nah niku waktu zaman beliau mondok nyar-nyarane mondok nduk Lirboyo enten tamune yai. Nggih, enten tamune yai. Tamu niki terkenal wong alim, wong mantune Yai Krapyak, Yai Munawir Krapyak sing duwe sanad Quran pertama nduk Indonesia. Niku mantune namine Yai Mundir Mubasyir Bandar Kidul Maunasari, Pondok Quran Maunasari niku. Garwane namine Bu Nyai Zahra. Niku putra putrine Yai Munawir Krapyak. Lah niku suatu ketika napa dolen ten Lirboyo. Nggih. Dolen ten Lirboyo. Mari ngonten salat. Nggih. Lah wong niki Yai Mundir Mubasyir niki terkenal suweneng salat. Nggih. Terkenal suweneng salat. Nggih. Sedina niku salate isok sampai 1000 rakaat. Kula biyen krungune 500, tapi teko Yai Aziz niki ngomong 1000. Nek kula biyen teko Mbah Soleh Mbotoran Telungagung niku 500. Tapi Yai Aziz niki cerita sedina niku terkenal salate sedina suwengi niku 1000 rakaat, salat sunah. Dadi nek salat niku mboten leren-leren, akeh. Lah, cuma niki santri nyar-nyaran niku kan biasane ngertine cuma kitab cilik-cilik mawon. Nggih. Cuma ketika dilihat beliau niki salate cepet. Dadi iktidal niku durung sampai jejeg wis sujud. Mari rukuk sami Allah sik ngenten, durung jejeg ngenten, sik balik titik ngenten langsung sujud. Tangi teko sujud durung lungguh jejeg sujud malih. Selalu begitu. Dadi cepet pancene salate niku mulane iso oleh 1000 rakaat. 500 salam. Akhirnya ingkar. Iki kiai kok salate koyo ngene. Nggih. Mosok gak ngerti nek iktidal iku termasuk rukun salat. Duduk di antara dua sujud niku termasuk rukun salat. Tapi nek sekelas beliau apa maneng kiai, apa maneng akrab kali yaiku, yaine niku namine Yai Idris Marzuki almarhum. Nggih. Putrane Yai Marzuki. Yai Marzuki niku mantune Mbah Manap, Yai Abdul Karim pendirine Pondok Lirboyo. Akrab kali Yai Idris Marzuki niku akrab. Nggih niku termasuk berkunjung dolen. Gak mungkin lah. Nek gak ngerti ngono iku gak mungkin. Artinya pasti ada kaul, pasti ada pendapat yang membolehkan. Akhirnya digoleki. Ternyata sik tas goleki dalam kitab sing tipis. Kasifatus Saja, Sarahe Safinatun Najah, karangane Kiai Nawawi Banten niku. Ten mriku nukil pendapat, nukil kitabe Imam Sabromuli Malisi, ulama Mesir. Imam Sabromul Malisi niku nyebutno keterangane Imam Ibnul Mukri ten ngene Irsadul Hawi. Ten mriku beliau menegaskan nduk salat sunnah niki khilafe para ulama sekali lagi.
khilafe para ulama. Mboten ngarani bener salah, tapi ana sing berpendapat kaya ngoten niku lho ana. Mulane aja kesusu disalahno. Terus Imam Ibnul Mukri nggih, termasuk muhakkikine madzhab Syafi'i, ahli tahqiq madzhab Syafi'i. Iktidal, duduk di antara dua sujud iku gak wajib di dalam sholat sunnah. Artinya ada ulama yang berpendapat seperti itu. Perkara kita itu gak melok pendapatnya, ya monggo. Enggak, aku melok sing wajib, melok sing rukun, ya boleh. Tapi ono loh ulama madzhab Syafi'i namanya Imam Ibnul Mukri, alim allamah, kitabnya ya dikaji sampai sakniki, dicetak sampai sakniki. Irsadul Hawi ngomongno iktidal, duduk di antara dua sujud di dalam sholat sunnah. Jangan salah, duduk sholat wajib, sholat sunnah itu tidak termasuk rukun sholat. Loh, berarti beliau itu ngamalno pendapate Imam Ibnul Mukri. Artinya gak ngawur. Nanten nggih. Nah niki sekedar pengetahuan saja, bukan untuk diamalkan. Terus wah nek ngono aku tak ngono ae. Ya jenengan nek ngono kok siap-siap difitnah wong. Iku tak kira ustad ternyata gak ngerti ngaji, mosok gak ono tumaknina. Iktidal gak ada tumaknina, duduk gak ada tumaknina, langsung balik. Ya siap-siap mawon. Soalnya kula tahu krungu dhewe enten sijine ustad diilok-ilokno wong terkait salat niku. Sing ngilokno gak ngerti nek ngono iku ana pendapate Imam Ibnul Mukri. Termasuk ana tarawih cepet ngoten niku. Wet-wet nduk pondok niku. Nduk pondok Blitar niku. Ya pondok lho, ojo main-main nduk pondok lho niku. Nek nduk mall nduk ngene kampung wonten bisa jadi wong gak ngerti ngaji. Niku ngerti ngaji, nduk pondok tarawih bisa jadi itu mengamalkan pendapat itu ngoten lho. Cara awak dhewe gak ngamalno ya boleh, tapi ojo kesusu nyalahno. Niki lho sing kula maksud nggih. Sing kula maksud pesene niku. Apalagi yang mengerjakan itu ulama. Niku ngoten. Pun Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Enten sing tanglet. Nggih. Koyak ngancang-ngancang tanglet. Iki ya ibu pendapat Imam Syafi'i sama Nggih. Salah satunya itu kan tidak sampainya bacaan kita yang disampaikan kepada almarhum orang tua itu. Ada pendapat Imam Syafi'i dikatakan tidak sampai, tapi mazhab Syafi'i Nggih, termasuk niku. Leres, termasuk niku. Nggih. Tidak masalah, yang seperti itu tidak masalah. Nggih. Karena tadi itu wong-wong iku gak ngerti. Mereka yang menggunakan kaulnya Imam Syafi'i untuk menghantam ulama-ulama madzhab Syafi'i itu karena mereka ndak tahu. Gak ro jeroane madzhab Syafi'i ngomong koyok ngene iku pantes. Wong pancen penggaweane golek salahe wong. Ki lho, jarine Imam Syafi'i, pahalae wong maca Quran iku gak iso sampe nang ngone mayit. Niku pancen pendapatnya Imam Syafi'i, tapi dalam satu riwayat. Dia ndak tahu Imam Syafi'i di riwayat yang lain. Buktine nopo? Imam Ahmad bin Hambal niku murid Imam Syafi'i. Nggih. Artine ilmune Imam Ahmad bin Hambal niku teko Imam Syafi'i. Dalam kaul qadime dadi madzhab Hambali niku mayoritas padha kali kaul qadime Imam Syafi'i. Lah, ulama-ulama sekarang niku hanya sedikit dari kaul qadim niku. Nek ulama nyebutno tidak lebih dari 14 kaul qadimnya Imam Syafi'i yang dipakai. Selebihnya menggunakan kaul jadid ketika Imam Syafi'i di Mesir niku.
Termasuk terkait niku, kirim donga niku. Gak ero riwayate. Imam Ahmad bin Hambal niku beliau berkata, saya 30 tahun lebih di dalam sholat. 30 tahun lebih niku berarti sak badane Imam Syafi'i sedo gurune. Di dalam sholat selalu mendoakan Imam Syafi'i. Selalu mendoakan Imam Syafi'i di dalam sholat, bukan ba'da sholat, di dalam sholat. Nah artinya mendoakan mayit. Niku nggih riwayate kathah. Mulane terus madzhab Syafi'i, ulama-ulama madzhab Syafi'i menganggap itu yang lebih pas. Pendapat yang lebih diunggulkan meskipun tidak sama dengan kaul qadimnya Imam Syafi'i misalnya. Nonton-nonton itu kudu difahami. Orang yang belajar madhab pasti tahu. Imam Abu Hanifah dewe niku dengan murid-muridnya sering ndak sama. Enten muridnya namanya Abu Yusuf, enten muridnya namanya Muhammad bin Hasan As-Syaibani. Dua muridnya Imam Abu Hanifah niki nggih gak padha. Sami kali Imam Ahmad bin Hambal, kali Imam Al-Muzani, Imam Al-Buwaiti, Imam niku kathah, Imam Ibnu Rabi ndak sama. Padahal podo-podo muridnya Imam Syafi'i. Nggih kaya ngoten niku. Wong-wong niku gak ngerti napa pendapat dari masing-masing murid bagaimana, padahal podo-podo muridnya. Artinya sama-sama mengambil pendapat dari Imam Syafi'i, tapi bisa berbeda juga. Nah, niku kan mereka itu kan tujuan utamanya hanya menghantam saja. Sak nemune pendapat. Mana pendapat yang bisa dipakai untuk menghantam, yaitu dipakai. Wis mek ngonten tok. Artinya gak usah dipikir nemen-nemen kersane. Dijarno mawon lak pegel dhewe. Wong kenyataane tambah surut nopo pancet nopo tambah semarak. Nggak ada bedanya, masih di bid'ah-bid'ahno gak ono bedane. Ziarah kubur niku di kafir-kafirno, di sirik-sirikno. Parkirane tambah wombo tambah gak cukup ya. Nggih, artinya wong niku kullu ya'malu ala syakilatih. Masing-masing itu beramal sesuai dengan cetakan, metode, pendapat, manhaj pilihannya masing-masing. Orang ndak bisa mengatur orang lain, itu ndak bisa. Sudahlah, kerjakan apa yang menurut kamu benar. Nanti di hadapan Allah kita lihat siapa yang benar. Kita itu ndak sembarangan mengikuti ulama, ono kitabe, ono lho ngoten niku lho nggih. Gak asal-asalan, gak ngawur niku mboten. Ono ulama-ulama dari generasi ke generasi sing bisa dipertanggungjawabkan, pun kuwatir. Jadi terkait omongan-omongan sing bernada miring atau macam-macam niku wis lana a'maluna walakum a'malukum. Ngoten mawon diurusi nggih gak leren-leren. Garai sumpek ati mawon. Nggih. Wonten. Pun Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullimi wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.